sugeng pepanggihan kalian pagelaran kita sandiwara kedobrak siswa budaya ingkang dipun pimpin Bapak Anom Sudarsana dan Ibu Christine saking Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Matur sembah nuwun kejadian mateng masyarakat Dusun Tegal Bale ingkang sampun kersa nimbali siswa budaya dalam rangka tasyakuran sedekah bumi. Nembe sepindah menika nggih Bu nimbali siswa budaya nggih Bu. Alhamdulillah mugi kemawon panjenengan sami masyarakat Dusun Tegal Bale khususipun sak bibare nimbali kedoprak siswa budaya sak bubare sedekah bumi mugi-mugi kemawon tansah pinaringan seger waras amin diparingi rezeki ingkang kathah nggih Bu nggih diparingi rezeki ingkang berkah lan barokah amin alhamdulillah. Sugeng dalu kok jadi mata segenap Bapak Ibu panitia ingkang sampun kersa nimbali siswa budaya sudah ikut memeriahkan acara sehari semalam bersama siswa budaya kagem masyarakat sedaya kemawon ingkang boten wonten ingkang ketinggalan. Waduh iki mawon titipan Dok saking Bapak panitia ya Nak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, suman kok banter dhewe kulino ngaji ya, Nduk ya. Ngono ku pinter, Nduk. Mergo nek sing uluk salam iki hukume sunah, sing jawab salam hukume wajib. Nah, ora sunat, ora sunat. Kowe iki ora sunat. Buat mbak-mbak yang cantik ya minta lagunya ada ngelali tembang Tresno jamu pegel melarat kelangan suketeki kanggo Riko dari Bu RT sama anggota masa harap dituruti terima kasih dari Ibu RT pundi Bu RT tasih ningali siswa budaya napa sampun ngantuk sing ungu aduh alhamdulillah matur suwun benjang nanggep malih lho Bu RT nggih ampun kuatos. Pokoknya sampe nek tahun ngarep anggere nanggap Nduk. Janjilah pokoknya mergo taune muda ya regane muda. Ya nek iso ya ajek ya. Piye, Pak? Ayo muga-muga pas minggu legi pas kabu minggu aku neh. Ngene iki aku ya padhae nyambut gawe ya kudu wega, Nduk. Kok ngono, Mbak? Lah ya ning nggonku aku dhewe ngene iki sedekah bumi desaku nanggep menoprake kancil. Ngene iku dak gue Nduk aku kadung urutan 250. Sampai nek kurangan nanggap dewi ya Nduk ya. Oke ya kagem Bu RT dan kawan-kawan kagem ibu-ibu sing tukang masak ya Nduk ya matur sembah nuwun ingkang sampun masuk kota ketoprak sedinten sedalu mugi kemawon tansah berkahi panjenengan sami dipun aturke tembange kanggo Riko. Ayo Mas Tejo langsung kemawon dipun caoske kagem Bu RT ugi sedaya ibu-ibu ingkang tukang masak. Kalau wau dipun masakke napa Bu? Kula tekane kantun kok mboten kober icep-icep pokoknya ya Bu ya. Heeh ning omah dhewe aku mang lagi dimasakno mbokku nduk padha wae wong ancen padha kabumine kok Nduk ya. Sambel kemangi ora masakane suman. Ayo Mas monggo dipun aturke kanggo Riko yuk. Mangga ya. Sing
Ibu RT dan juga ibu-ibu tukang masak ya Naya. Terima kasih matur suwun. Ya baik, kali ini langsung jadi panggil biduan-biduan cantik yang siap menghibur Anda semuanya. Langsung saja kita panggil untuk Anda. Inilah dia bersama Ani Manja kami siswa budaya. Yuk. Untuk menghibur masyarakat desa Tegal Bale ya Nak ya. Tadi banyak permintaan, ini mau nduk layangin nduk. Ah kan nduk, cukupna nduk. Nah, wis diaturke kanggo Rika ya Nak ya. Ya saiki dilanjut tembangnya pundutane saking ibu-ibu. Ngaturi apa Cahyu monggo? Diaturi kelangan ya, Mbak. Kelangan. Ya, iki kelangan apa, Bu? Pas aja ibu iki gaul-gaul tenan nduk ya. Lagune anyar kabeh ra ono sing kawak blas. Ya monggo Mas Tejo langsung kemauan dipunaturaken sinar dengan kali siswa budaya tembange kelangan. Monggo yuk Mas dipunaturaken. Kagem Bu RT sak kanca ya. Tunggale bapak-bapak menawi badhe ngersake lagu monggo kemawon. Bapak-bapak panitia menawi yang gadhahi turan nggih mboten napa-napa. Turan apa, Mbak? Ya turan nurunan iki lho, Nduk. Nek menawa kepengin nyawer ajar kenal karo siswa budaya ya Dok Monggo ya. lho, Pak. Yuk sayangku langsung kemawon dipunaturke tembange kelangan yuk dados. Siswa budaya. Yuk.
Terima kasih matur sembah nuwun. Nah, tembangi kelangan sudah dipersembahkan buat ibu-ibu semuanya ya nak ya, bersama Mbak Andi Manjakani. Ya masih banyak permintaan yang belum terpenuhi. Masih ada jamu pegel melarat, ada juga tembang tresno, ngelali dan juga suket teki. Iki kudu diaturi kabeh ya Bu ya. Kudu diaturi kabeh. Wah iki nek ora diaturi kabeh nduk sok tau ngarep ora ditanggap ciloko iki. Oke, yang masih bersama siswa budaya langsung aja dipanggil lagi videonya yang berikutnya. Kita tampilkan lagi untuk Anda, inilah dia bersama Santi Parmenwati. Siswa budaya. Yo. Ayo lo. Ayo monggo sayangku Mbak Santi Parmenwati. Nah, ayo men. Iya, Man. Siap ditemur ya men. Siap kok, Man. Man iku soman ta sapa? Aneh. Rumangsa mbok kowe muni man rumangsa nih. Ndak iya nih, Lah Mbak. soman. Ngosek. Bisa iku ibuke nek ngutang anakku sing paling bahagia sak donya. Ngono ya, Mbak, sing ora iso nesu. Heeh, pokoke munggah swarga nomor 1 sampe nyelek ya. Amin. Sampe nek munggah swarga aku jak lek. Nek mlebu neraka aja ya, coba bengok-bengok ya meneng ae. Tinggal ae aku. Ayo sayangku Dek Santi Parmenwati langsung dikasih tembangnya apa Cahayu, monggo tinggal dipilih ya nak ya. Nyaturi jamu pegel melarat, Mbak. Jamu pegel melarat dijamoni nduk, jamu pegel melarat kanggo masyarakat dusun Tegal Bale. Kon nek wis dijamoni pegel melarat didongakno kanggo masyarakate muga-muga sugih kabeh. Sok men nanggap siswa budaya dhewe-dhewe. Ora urunan koyo ngene iki ya nduk ya. Pokoke tasyakuran apa wae muga-muga gak lali karo siswa budaya. Amin. Pokoknya nek karo wong Tegal Bale ngene iki buka dasar. Piye, Mbak? Ketoprak aja dilarang. Lah pira? Biasanya ning kono nek umume 15 juta. 15. Ning Tegal Bale aja 15 juta, Nduk. Lah pira, Mbak? Ngajake sithik. Apik. Aja 12, Nduk. Aja 10 ah. Lah pira? 17,5. Loh, nek ngono emang larang, Mbak. Larang iku. Larang. Lho sak sone kok. Sak syutingnya kok gak. Ya sayangku monggo langsung ki mawon dipun aturaken tembangnya jamu pegel melarat ya Mas ya. Ayo, jomplang aja. Siswa budaya. Ayo. Mas Sono. Mas Uma. Jomplang, jomplang, jomplang. Gledang, gledang, gledang. Yo.
ngobati nanging kayane ora mesti. Ora kuat sajane aku yo apa mlarat golekno jamu pegelaran sapa ngerti mene dadi konglomerat goyang yo asik siswa budaya goyang tak kandhani ojo capen cenggatel ati dendang gawe no kopi sirahku mumet ket wingi durung mari di kongkon yo ndang dilakoni ojo malah kau tinggal nonton TV. Jori no wengi nangis kayane yo ora mesti tapi lagi pikir tekan bali nanging kayane ora mesti aku ora aku wis ora kuat sajane aku yo emong larat golekno jamu pegel larat sapa ngerti kene dadi konglomerat sapa ngerti kene dadi konglomerat Giras tenan angger dijamoni pokoknya ya. Terima kasih sayangku Mbak Santi Parminwati lagune Jamu Pegel Melarat. Ya masih banyak permintaan dari ibu-ibu RT dan juga ibu-ibu tukang masak. Ya kembali sayangku bersama siswa budaya dipanggil lagi biduan yang berikutnya. Coba kita hadirin untuk Anda. Inilah dia bersama Ririn Buswasari.
anak siapa ya? Apa adik-adik arep melu joget, ha? Kok urung padha ngantuk lho Cang Gandeng. Ayo njaluk lagu apa saja? Wani Ndut. Rene lho Le. Iya. Kene nek wani, alah iki anak sapa lah, alah. Ayo Rene lho. Sik. Oh Rene sik Rene. Alah. Bocah kok kendele ngene. Sapa le jenengmu le? Halo. Elvaro. Putrane sinten? Bagus. Hah? Bagus. Makbut. Wakbut. Lek, iki lho Lek anakmu Lek. Seane kene sea. Ke kelas pira Le? Sekolah mon. TK. TK. Wani nyanyi? Ro, gak wani. Joget. Gak wani. Gak wani. Nyawer yo gak wani. Wanine lha apa Le? Gak wani. Gak wani apa-apa. Wes Le. Wes Mbon. Wah awake anyep kabeh cah sakake. Sitet dia mau wakbut tenan. Alah sekolah sing pinter ya adik-adik ya. Aja do nakal nggih. Ki adikku nek sing iki ya menawa wani joget. Wis gedhi isin iki. Sing wedok iki lho sing dhisik gawene joget. Adik siapa ndak? Sing lali aku. Dhisik nganggo rok nek joget kan ngene-ngene ya Nduk ya. Cah wedok iku lho lali jenenge aku. Sino Sino Widodo wae. Reva. Ayo diaturi lagu apa Cahyu buat adik-adik terkhususnya ya. Ben pada seneng. Ayo diaturi tembangnya suka teki. Monggo Mas Tejo ya. Buat adik-adik juga gak ketinggalan ben melu seneng. Ora padha ngantuk, Nduk. Mboten sekolah sing pinter nggih, aja do nakal nggih sayang ya. Sekolah sing pinter, sampe nek gede ben sukses ya Le ya. Alah ya. Yuk monggo Mas Tejo suket teki diaturi yuk. Anake Pak Bun nek metu cekelne, Nduk. Aku tak sengaja terima timbang loro ati. Tak wong kowe wis lali ora bakal bali. Tari pesan awak kari balo lilo tak lakoni. Jebule janjimu, jebule sumpahmu, ra iso dikuku. Wong salah ora aku salah, suwe-suwe sapa sing betah. Mripatku wis ngerti sanyatane, kowe seneng Siswa budaya. aku
kembange suket teki sampun diaturi. Dalam tembang tresno candi ku kok tekan kene. Kangen ya. Ngebarengi nek mulai ya Le ya. Tajak tuku kopi kok. Wis panjeran pokoknya. Ora sawer lah ngger aku kok baturi. Oke, terima kasih kembali lagunya sampun diaturi ada suket teki alias Trimo Ngalah ya nak ya. Matur sembah nuwun. Sapa sing njaluk sewu kutha? Pripun? Sapa? Nyidam pentol, Pak. Saking Bapak sinten, Pak? Pak Sri. Nggih, Pak Sri ngersakne nyidam pentol. Nggih pun tenggo Pak diaturi ya, Pak ya. Muga-muga seger waras panjang umur nggih, Pak nggih. Yang sinaringan kali siswa budaya diaturi pundutannya Pak Sri ya ndak ya. Sing lagi nyidam pentol. Ayo, sapa iki semene iki? Sing duwe sing lagi nyidam pentol aku ngerti ndak? Yanti. Terus Suman gak ngono piye Le? Ayo Mas monggo kagem Pak Sri ingkang ngersake nyidam pentol dipun aturaken. Ihu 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 Ganesha Production Ros Audio Profesional Siswa Budaya. Meteng telung wulan bendina ngiler jarene ngidam sakaluke kudu keturutan iki ngidam apa kesempatan. Cukup sing ayu dewe gendang ngomong apa sing kok kepingin kang tak turuti. Pentol yo. Ayu pucuku sing ayu dewe kita ngomong apa sing kok kepingin kang tak turuti.
kasih matur suwun nyidam pentol spesial kagem Pak Sri sampun ya Pak ya. Mugi-mugi reno ing penggale seger waras terus ya Pak ya. Sesuk ben ketemu terus karo rombongan siswa budaya. Ada permintaan dari Landa Bro yang punya lungset. Ayo Landa Bro ngono kok Mas. Facebooknya Landa Bro. Nomor HP aja Mas ben gampang dihubungi. Kari ngono ndok tiwas jaluk nomor HP dikei ora nomor pribadi. Nomor sedot WC. Ngono. Aja ngono Anduk, Masamu. Oke, terima kasih. Matur sembah nuwun permintaan tembangnya lungset dipunaturaken. Ayo monggo Mas Tejo spesial buat Mas Landa Bro dan kawan-kawan. Yang punya tembang tresno ditunggu ya, spesial buat Bu RT dan konco-konco saking koro ingkang sampun sami rawuh ingkang sinarengan kali siswa budaya. Terima kasih matur suwun pun tenggo mangke dipunaturaken. Ya Mas, lungset. Monggo. Ganesha. Sone sembar esem iki masyota udan jero ati
Lagu kok angele ra karuan. Lungsetnya, terima kasih. Lho iki mang apa, Nduk? Dari SNP. Saudara Nyupalapa. Itu apa, Nduk? Hanya satu. SNPJL, minta lagu Kelayong-layong. Jalur Langit Community. Oke, terima kasih matur suwun. Buat adik-adik juga ya. Nah, aku sing nyekeli ngene aja tulisi SMP ngene, Nduk. SMP, no. Sampun manak pisan. Ya, dilanjut kembali masih bersama siswa budaya dibagi lagi video yang berikutnya. Kita tampilkan lagi untuk Anda. Inilah dia bersama Jeng Suniti. Ayo, Nduk. Loh. Anake wak but. Kaget aku. Ayo sayangku, monggo Dek Suniti iki lagune sing durung mau diaturi, Nduk. Ah, iki ana tembang tresno. Karo ngelali sing durung diaturi. Diaturi ngelali ya, Mbak. Ngelali. Yuk Mas, monggo diaturke tembangnya ya Mas ya. Lagu dari Banyuwangi juga spesial buat Ibu RT dan juga ibu-ibu anggota masak ya Nak ya. Dan juga buat saudara siswa budaya yang sudah hadir. Terima kasih matur suwun yang sudah ikut memeriahkan acara di malam hari ini. Konco-konco saking Koro Sakukuban dan juga konco-konco saking Gabus yang sudah hadir. Terima kasih matur suwun. Ya, tembang tresno ditunggu nanti sayang ya. Ya sayangku, digoyang asik tembangnya ngelali. Monggo. Monggo, Mas. Siswa budaya.
kasih matur Ngelali ya, terima kasih sayang. Oke, satu persembahan yang manis tembangnya ngelali sama dipun aturaken. Ya taksih sinarengan kali biduan-biduan dari siswa budaya yang belum tampil coy, langsung aja dipanggil lagi untuk Anda. Inilah dia bersama Dias Kadaswati. Nek neng guri kemrubut, nek dokon maju dorawani. Ayo sayang kemangga dari Dias Kadaswati. Nah, Mbak. Ya diaturi apa Cayu? Tembang apa, Mbak? Tembang Tresna. Wah lagian mana si cidek lali. Iya mangga Mas Tejo dipunaturaken tembang Tresna. Permintaan dari ibu-ibu RT dan juga saking konco-konco spesial yang hadir saking Koro Pucak Wangi ya nak ya. Matur sembah nuwun. Yuk monggo Mas Tejo. Goyang aja. Jomplang jomplang jomplang. Yuk. Nanging peteng neng mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok aku sih. Larani
Janji yo marang aku nyatane usake atiku marang aku nyatane usake atiku tega tenan kowe ngapusi aku no lumaku komplit tembangnya, tembang Trisno wis diaturi juga ya. Oke, monggo Mbak Sumi seblok walk maju ke depan. Monggo Bu. Ayo Mak. Mbak. Nah iki biasanya kok sing paling paling berkesan nek karo Sumi seblok walk iki mau siji penonton sakmene akeh iki lho. Piye Mbak? Mbah Gampang tok. Mbah Gampang iki mang jemelekan apa ora? Kok gek Sumi nyanyi ditinggal tombok dadu. Ngono ku lho wegah aku. Mulane wegah aku durung tak tokno nek Sumi. Lagi Bos. Loh, kok mati? Ayo diaturi lagu apa sayangku, mangga? Heeh, diaturi kelayong-layong, Mbak. Kelayong-layong. Ki ora kanggo Mbah Gampang lho, Nduk. Ora, Mbok, aja sak Kanggo Mbah Gampang tak jotos lho. ora. Nek Mbak Gampang biasanya reok, Mbok. Lah ngono nek Mbah Gampang iku senajan sepo ning ijeh seneng ngumpul-ngumpul. Mulane lagune Reok Ponorogo ijeh giras ngono. Nek kelayong-layong iki gak lagune Mbah Gampang iki. Sapa, Mbak? Gak ono lah, Mbak. Lagune sapa ya? Lagune kabeh wong sak donya. Ya, tetep kelayong-layong kabeh ya, Nduk ya. Kan kayak sono lali ngono kok, Nduk. Sing penting didongakno, Nduk. Sing rawuh kabeh ya padha seger waras. Sesuk upama liya dina ben ketemu karo siswa budaya meneh ya, Nduk ya. Nah, contone iki lho kayak sono malah ora tau sontek, ora tau priksa ning puskesmas, ning kok ya seger waras terus. Nek lap-lapan nganggo tisu ya kek aja kertas kek. Angger njoget lah, alah ya Allah Gusti. Diratani iki tunggale, Nduk. Nek iki khusus dilapi sisan. Aja. Pelecehan lho, pelecehan lho. Pelecehan. Laporno Suliti, Mas. Polisi, Bang. Ayo, Mas. Layong-layong. Ono
sugeng pinanggihan malih ing sanes wedal ingkang kula antu-antu panjenengan sedaya kersa nimbali pagelaran sandiwara ketoprak siswa budaya. Matur sembah nuwun. Nduk. Piye, Nduk? Wah, kumbahan Yahmene ditakokno. Sandangane simbok karo bapak. Kumbahan kabeh wis garing kok, Nduk, malah aku lho wis dilempiti Sumi. Ngono. Apa iya, Lek? Enteni awakmu ora mulih-mulih. Ngono. Aku jane wis nusul mau-mau kok, Lek. Lah kok ora tekan-tekan, Nduk? Mati alasan ora karuan. Ayo mulai yuk, Lek. Ayo bali, Nduk. Perkara bali gampang. Aja sumelang. Aku saged ngeterke kowe kabeh. Kok diterke yo, Lek? Saestu, Mas. Kuwi tenan. Apa tenan, Mas? Kowe njaluk titian apa? Wah, nek niku jalukane rodo papat. Rodo papan njaluk Grand Levina, Ah, dudu Grand Levina. Ras, Dudu ras. Civic, Dudu Civic. Rodo Terios. papat niku jalukane gendoso. Yen kaya ngono ya kelayung lah. Wis kelayo. Masa tangis kelayung-layung kok ngene. Tiang kabeh. Wis tahu ya. Nuwun sewu nggih Kisana. Niki rak papan panggonane cah wedok-wedok. Lah kula niki wau sak kanca pun rampung ngumbahi. Niki kersane ajeng wangsul mergo mun sonten. Arep bali. Nggih. Ya wis, kowe bali kena ning siji tinggalen. Pundi sing ditinggal? Lah iki sing sandang penganggone abang Oh semir. niki monggo nek ajeng disambi. Piye, Nduk? Padha kamu wae kok disambi. Maksud Padake tape ketan ngono kok piye? maksude iku monggo disambi tepungan. Oh, ngono. Ngoten lho. Itu dadi tetepungan. Terima kenalan mboten napa-napa, Ini bocah Dek. wadon cedalan aku. Aku yang cedhak wong lanang dedek. Dedek. Lah ngecek kudune ra atine ning kene. Lah sampean kok nyang kene? Aku sing paling gede kene lho. Kene lho, Nduk. Iki ana salah sawijine pawongan pengen kenal karo awakmu. Aku tak bali ya, Nduk. Ning kene kancane ndak akeh, ha. Ning kene kancane akeh. Nek biasane kendel wong loro kok timbang wong akian. Mengko yen mulih tak tumpake ras. Lah iya ya. Titian rodo papat. Ras ini. Apa? Sing katon gandes luwes. Merak ati iki pojok kae. Wah, iku. Kowe kuwi ning kuciwane siji. Kuciwane pripun? Gandes luwes merak ati ning ngembes. Sing pernah tuwa ning papan kene sapa, Jo? Kula den sing ngomong bocah-bocah nggih. Lah iki apamu? Iki ponakane kula. Ponakanmu. Umpama aku tepung, Nggih mboten napa-napa. sejak lanang. Janji ojo ditinggal mulih. Aku wedi ora. Makane nek iso gede. Iya, monggo. Ayo dilorong. Tantang ini Jaman iki wis entek, Nduk, nek dipangan Bathara Kala.
Swara, putra saka kraton Galuh. Aduh, nyun pangapunten Ji Kanjeng Pangeran Daneswara. Sing dituju kok kene. Niki dipaski Pas. kersane mboten sing. Ben mboten dosa ngaten yo Kanjeng. Dipaski. Ngaton ke bukti. Nggih. Kon ngaton. Mangke nek dosa. Saestu mboten Kanjeng. Ora. Kejawi mawi ngaten. Inji, Aku tak bloko kelawan kowe. inji Kanjeng. Sawise aku ketemu kelawan kowe kadutut rasane atiku. Aku tresno. Tresno. Leripun. Lemu kowe tak kersane tak undut karo mengko mukti bebarengan ing kraton Galuh. Boten Kanjeng. Ora. Apa to kurange aku? Aku bagus, aku gagah. Aku putrane Kalenggo. Boten maiten. Yen iki piyaine bagus. Gagah piteksa. Ning kirang setunggal. Apa kurange bocah ayu? Kurang ajar. Kanjeng lho, niki lho. Lho kemarin nyablek bokong lho Kanjeng. Mergo aku tresno. Napa ngaten buktipun tresna nyeblek bokong? Iki lho. Yen iki lho. Kok nyerot mawon? Sapa manis kaya sira. Mingkat dengan niku. Sing sayo sing rukun Irung bangir godhek nyong. Kanjeng. Iki lho. Pamer swara nggih. Tapi kone katawon lho Kanjeng Pangeran. Ora ide bisa dengan niku. Jangganyo Pripun? Ngoten pripun? untuk cilik pintar sanyong Sampun Kanjeng. Kula boten sanggup Kanjeng. Iki lho. alis nyonandal Kanjeng. mongko aku janji kelawan Inji. kelakon urip bakal kepenak mukti bawa ing kraton Segaluh bebarengan kelawan aku janji. Tujuane manaken niku tas seping bab katresnan kok Kanjeng Pangeran. Yen kaya ngono kowe pugu. Laras. Ning papan kene ora ono wong kok sebelum aku lan. Apa aku kapeksa tegelan mentoro. Badhe tumindak menawa panjenengan Kanjeng. Yen kowe tak arep sarananing aris ora gelem. Lakon
tak ruduk kari maksudnya papan iki. Kanjeng Pangeran. Boten. Larasati. Boten. Manut. Larasati. Malah ngejak pelayun gue. Tekan ngendi bakal tau ya. Larasati. Kan ngono aku Larasati. Jebul iki ana saweneng wanita. Keng dheweke nabrak marang aku ora disewa. Nyates. Ora dadi opo. Mboten menapa-menapa. Coba tak korbane. Ana mangke. Ora ngono kisah. Tenane kowe kuwi sapa? Lan sapa kowe? Kula pun Larasati. Jenengmu Larasati. Inci. Ditekoke wae ya. Aku Aji Sok. Iki sokabatku kabeh. Coba tetepungan dhewe. Dimen aku ora bali. Oh ngaten. Pun tepung nggih. Kula pun Larasati. Nami kula Oh, tuh. Ingkang setunggal melih. Sinten? Oh, Doro Deduka ingkang setunggal. Oh, Prayoga. Doro Deduka Prayoga. Sami gone nggih. Iya. Padha go. Oh, panjenengan sinten Aji Sok? Aku Aji Sok. Sami Oni. Piyai Sekawan kok sami nggih. Saka ing Pulo Majethi ya medhang kawit. Ana ing tlatah Jawa Tengah. Banjur kowe kuwi saka ngendi? Kula saking Desa Kasihan. Desa Kasihan. Nggih. Kuwi laladan endi? Dalem Laladan endi? lalaten tebih kok kan. Aji Sok. Kalau latar ke tepi. Lagi tebih saking mriki. Oh, kaya ngono. Kok nganti kowe keplayu satemah nabrak karo aku. Prangguli perkara sing Kula niki nembe teng Sendang. Kula dioyak Kanjeng Pangeran Daneswara. Pangeran Daneswara. Inci Njur sediane badhe mendhet bojo kula Aji Sok. arep dipek bojo. Menika leres. Lah kowe wis duwe bojo apa isih kan? Derek. Durung. Kula tasih kenyot. Lah kok ora gelem? Dalem. Kok ora gelem? Wong kowe ya kenyok kono ya ijen. Kula tasih sepi ing bab katresnan. Kula Kok dereng seneng duwe bojo. ora cocok. Kula estripun tesih alit. Tesih cilik. Tegesipun rambuté, atine tesih cilik. Kaya ngono ya. Nggih. Durung seneng omah-omah. Leres. Durung. Dedukolan prayu. Kowe kan terus pundi? Lah wis semene gegene kok asli omah. Aku nggih dereng ngenten salah satu itu beliau. Dereng wonten jodhonipun Aji Soko. Ya wis ngene wae Larasati. Nggih. Pancen sengaja aku ngangelan jagat. Aku kepengin tetulung marang sama-samane mati. Keng dheweke butuhake pitulungan marang. Mawi ngaten kula nggih nyuwun tulung. Wedal sak menika tasih bujung dhateng kula lho Aji. Yen pancen isih bojo lan mengko aku sak Larasati. Mandeko Cahayu. Kok cacak-cacak sembrono sakarepe dhewe. Aja ngejak pelayon to kowe. Layon. Oh, dadi. Sampe niki aja nulungi aku kok malah. Apa to lau rasane ya padha wae. Jenenge goleki kalon dalan. Arep tetulung kok ngrangkul Sampeyan nggih ngaten lho Aji Soko. Piye? Etok-etok ora pirsa, etok
ya kowe nyelingkuh metu mburi. Larasati ayo bali bebarengan ning Galuh. Pundi? Ning kraton Galuh lawan aku. Boten. Uripku bakal kepenak lho yo. Ora tesno kok kepenak. Niku lho Haji Soko, Durung. Kae lho piyayine. Punika. Ono kang nomban papat cacahe kabeh bagus. Ora ono sing cacat babar bisa. Ya teges ora bagus kuwi ora. Ning kabeh iki rada lumayan kabeh. Wiji, terus Sopo jenenge? ditepungke aku Haji Sok. Aji Soko. Iya. Lah wong telu sak gurum iku sapa? Kabeh kuwi rawangku ya kena diarani Sokabat. Soko. Iya. Aji Soko. Heeh. Pancen aku ono perlu kelawan bocah wadon sing jenenge Larasati. Njur perlune apa? Aku Trisna. Tresno. Tresno sing Larasati bakal tak mengku tak kersaki tak boyong ing kraton Galuh. ngene ya sedulur sapa asmane? Aku pangeran Ganeswara. Pangeran Daneswara. Iya Aji Soko. Iki mau antes wae aku rembukan karo Larasati. Pancen dheweke arep dikersake dening aku. Ning ora gelem. Monggo jeneng Tresno kuwi siji lan sijine kudu cocok, tegese cocok, padha seneng. Nek siji ora seneng, sijine seneng, ora bakal dadi. Ora kleru kandhamu Aji Soko. Mergo Larasati durung. Pawangsulane durung madhep lan mantep. Tegese isih medang miring mau dadak ngejak playon, Kuwi sing medhang karo miring. Nun sewu kok medang miring kanten kados dalan teng tengah alas wae. Miring-miring. Ora sanggup. Iki lho. Gemeske tenan kok jane. Iku. Lah iya Pastane paladane. senjawil. Pangeran Daneswara jare kuwi duwe ana wangsulan sing kumat. Mengko gek-gek jroning atimu ana rasa pitak. Nah bener. Kuwi jeneng. Kuwi waloku wae Larasati. Yen tenane kowe nang rasa tresna marang aku. Ya ta? Sawise temu-temu kuwi mesen kuwi. Mengko gek-gek ana rasa jroning. Haji Soko. Rasa. Pancen aku duwe rasa karo kan. STOP. Lah iki mau Stop dulu. pawangsulanmu kowe ndirasa kawan Tegese aku. ana rasa, rasa sengit. Oh. Ini aja rasa-rasa ya. Rasa sengit Haji Soko. Dadi ora tresno. Bener. Nah, benae Larasati ora tresno karo panjenengan. Tenane kowe disambungan opo kelawan Larasati? Ora sana ora kadang, nanging nek Larasati kuwi nandang lara upama aku weruh, aku melu rasa padha-padha menungsan. Aji Soko. Iya. Apa kowe ora ngerti sapa sing kok adepi? Aku pangeran Daneswara, putra ing kraton Galuh. Wiwit wae aku wis krungu yen kowe pangeran. Hmm. Mongko yen tetelo panjenengan kuwi pangeran. Ning yo kene patrap sampeyan ora bedane wong tani utuh wayah. Aji Soko, Apa? ora usah kekandang kaya betet kang uceh. Golek memangsan, golek wuwuhan kae. Sing baku kowe sumingkir aja ganggu gawe nggonku bakal seneng lawan Larasati. Aku ora kepengin dipadhake betet. Wigati aku tetulung marang sama-samaning kuwi. Dadi kowe arep tetulung lawan Aku Larasati. sing tetulung karo Larasati. Yen koyo kelakon tak sempal bau kananan kirimu. Nun sewu. Iki hati-hati ya Haji Soko. Iku sampeyan aja sempel Aja kesusu to ala-ala. Dulu itu prayoga. Ana pakirian kowe kowe. Ora iso. Aku kok dadi musuh kowe. Karo aku. Marang lawamu. Wis ora aku ngadepi. Nek ora aku ana tetembungan. Kabeh rosoan. Singkir pojokan. Haji Soko. Haji
Gumun piye Laras? Gelut jotos lagi pisan wae. Kendang mergo sapa? Iki destar. Krana destar iki dane swara bisa kendang saka ing papan. Kuwi ya gumun mesti. Kula nggih gumun. Niki rupane ireng kok sekti. Lah kula gadah ireng kok mboten saged sekti Aji Saka. Ireng apa? Lah niki Lho beda. Oh, mau kemben. lho, tegese rak padha irenge nggih mboten. Iya, padha irene. Sing ireng ya ora mung iki tok. Lah terus Lah iki yo ireng. ana liyane meneh. Apa? Ora tak tuduh. Wis aja. Sing perkara ora tok dudoke kuwi aja nganti nguyak wadine. Oh ngaten ya. Wis ngene bae. Gandeng kowe keputangan budi karo aku. Ora teges aku kuwi mawa pamrih. Ya ta? Ora teges aku mawa pamrih. Iki sisan gawe ya. Disekseni ruangku kabeh. Wong kowe ya kaijinan, kowe kenya. Aku ya isih ijen. Timbangane ana perkara disimpen jroning ati, nek ora dilairke dadi penyakit. Ya. Iki upama kowe tak ayomi jiwa lan ragamu. Sawutuwe aku sing tanggung jawab ngono. Ya Yomi. Sing tegese piye Aji Saka? Wis ngene bae. Kowe aja padha mesin guyu. Kok malah bingung yo. Jane aku arep bloko ning mengko rek tok geguyu. Mboten napa-napa. Ora apa ya. Aja padha guyu lho ya. Aja. Ngene Larasati. Aji Saka. Sawise aku sumurup kahanan. Rasa tresna jroning ati. Upama kowe tak pek bojo. Aku kuwi wis graito. Upama aku meculke tembung sing kaya ngono, mesti kowe bakal kaya ngono. Iki upama kowe tak pek bojo, nek wis aku ya apa nek ora ya aku ora maksa. Aji Saka. Kepiye nggonku napa? Yen kabeh ki mau sampean mung tembung upama. Bener-bener. Ora kena. Oh iya. Ora lakon. Upama dadi bojo. Bener ya? Nek kelakon bebojoan mung bojo upama ya. Jebul kowe ya pinter. Lho, Nintingi tembung sak tembung jebul kowe ya kor. ngene iki ana gurune lho Aji Saka. Gurune sapa? Cek sampean dhewe ya. Aja kaya ngono. Piye wal saka tembung upama? Kowe tak ayomi tak pek bojo sesaat. Mergo aku usahake marang Sampean pek bojo. Ora ah. Lho. Ora. Kok tampil ya? Ngisi-ngisi. wes. Prayoga diduga lan dura. Wis ora dadi sebab. Pripun to? Senajan to aku ditampik, aku ikhlas. Rono, aku bebudenku becik, tetulung kowe ikhlas, aku kepengin ngayomi sak wutu. Ya wis ngene, Larasati. Aji Saka. Aku matur nuwun wangsulamu sing wis cetha kaya mangke. Sawetara sewang-sewangan, muga-muga lungamu saka ing papan kene kowe ora manggih halangan sawiji. Aku tak mbajutke lagu. Arep nyanti Aji Saka. Ayo mbajutke lagu, Jan. Lho, kok mbajutke lagu aku terus piye? Loh, lah tembungmu mau ora? Ora. Jare ora. Wong rampung anggonku pawang sulam. Sing cetha apa? Ning aku isih rada-rada isih. Tegese ora kuwi. Ora nolak. Lho, ora ngono. Lah wong piyai kaya ngene kok ditampik. Jane ana tetembungan. Apa? Tir padha ireng. Terus? Sir padha seneng. Cacat. Wis ngene wae. Ngene wae ya. Aji Saka. Saiki kowe bali luwih dhisik. Mengko genti tapak aku bakal sumusul ning omahku saka bagi. Aku bisa ketemu lan wong tuaku. Bakal tak tembung kanthi kowe. Nek Aji Saka aja getun ya. Rombokku ki rak wong desa. Rombokku ki ala beda karo sing apik-apik kae. Senajan ana sing wigati ana banyu. Ana banyune. Iya.
Tegese? Kena buatu bisa mubat. Ya wis aja sapa yen kaya ngono siwang-siwangan Ya aku wis. tak bali luwih. Karya Basuki kowe ndang matur wong aku bakal Ngono ya. Dan tak tani yo aja sapa. menawa iki dalan nggonku ndarmakake jualan rokok kula marang samane iman. Alane apa yen awake dhewe tetep marang Larasati sak keluarga. Wis saiki diulati ngomong-ngomongane bali Larasati. Oh ngeten. Bu.